As. Ayo Pak BG, ayo munggah BG, yo. Iya. Was. Oi, ayah. Ayo ri. Ayo le. Yo. Ayo. Yo. Was yo.
apa manuk bala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taate agama ben supaya urip uga mulya kita kae akanane apa onde Jawa ayo para kanca taate agama ben supaya urip tentrem uga mulya Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taate agama ben supaya urip uga mulya ya Jasmara Harimah ya. Asmiratku laong warta
Iya iya iya. Lai po iya. Iya. Yo, yo. Awas. Barengan kamu. Yuk. Yo. Yo. Awas. Yo.
iya iya Ya alat-alat ya. aman iya aman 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 yo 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 Iya. Alat. Iya iya. yo Iya iya. Iya iya. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mangkalake manis pambungane kok bae tiba burine pancen mangkalake. Aku sumat ning ati aduh wong bagus akan tak anti-anti ya iyo mong kamu bisa gawe tentrem ning hatiku. tepuk tangan untuk artis Sor Glugot yo Ambien semangat yo ate janji asa ugem ora bakal lali ya iyo asabu aku rep ajrone ngati sa berjahe ayo masku iya kadung kaya ngene saiki piye karepe malah pirangake yo yo manis
selagonku semaneng ati. Oke. Kangge Anggela Wanci monggo lajengan kemawon paring lelagon ingkang jumbuh kalian Suwasono. 5 menit lagi untuk teman-teman dari Krido Turunggo Blungkangan. Nggih, 5 menit lagi monggo. Ya Mas, lagunya apa?